Rasulillah salat dan wassalaman ala Rasulillah amma ba'd. Engkang kula hormati Bapak Kepala Madrasah Aliyah Matanul Huda Darso lan segenap dewan guru engkang kula hormati ugi lan dewan juri engkang kula hormati. Sepindah moga kita sareng mengucapkan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala engkang maringi rahmat nikmat taufik saha inayahipun dumateng kita sedaya sehingga kita saged kumpul wonten ing halaman madrasah kanthi sehat wal afiat. Kaping pindho selawat salam boten kesupen kita ucapkan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eka kita nanti-nanti akan syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Kula temriki dados nyampe akan syarat-syarat guru ilmu. Syarat-syarat guru ilmu wonten ing Ta'limu Muta'ali karya Syekh Ismail niku wonten dawuhi Sayyidina Ali. Eka dawuhi pun ngeten. Ala la tanalul ilma illa bisitati saumbika amajmu ilahi bayani ilingu dahasil ilmu angin nemperkoro bakal tak cerita ke kumpule kati pertelo duka iwa irsil was ibari wa berbotin wa irsyadi ustadin wa tuli rupane lebat lopo sabar ono sangune lan piwulangi guru lan sing suwe bangsane ZKN. ZKN niku niat kita mlampah ke sekolah niku kedanian wonten sing niate luru ilmu wonten sing niate golek pacar golek jajan insya Allah terbakwan. Kaping pindho niku hirsyen utawi semangat dados madrasah damel Mas Imbra niku kedabung kita niki semangat wis sekolah mboten berderap langkah kita wah iki tenan to iku ora semangat kok kudune semangat kok. Nomor tiga niku istimbar niku sabar boleh ilmu kedah sabar wonten ing surat Al-Baqarah ayat 152 niku diterangaken innallaha ma'as sabirin. Lah innallaha ma'as sabirin niku atosipun ngeten satu menit Gusti Allah niku sesarengan kalian wong kang sabar. Lah boleh ilmu kedah sabar. Lek boten diparingi ilmu, insya Allah diparingi jodoh. Lek boten diparingi jodoh, insya Allah diparingi sangu. Gih, diparingi bapak. Gih, ono telo. Nomor sekawan niku. Bulgotin utawi sangu. Lah, tapi sangu niki boten diartike. Lek boten disangu niki boten sekolah gih. Maksudnya sangu niku kangge sekolah, kangge bayar sekolah, kangge bayar SPP, ora kan bayar SPP malah di PS. Contoh ini di kulo. Nomor sekal, nomor gamisan niku. Wa insya di ustadi, kedah wonten guru nih. Lewat sekolah kok betul wonten guru nih. Di samping wawon kalian mangan, wonten piringe, boten wonten segone, boten wonten lawone. Lah atos kabeh. Nomor 6 niku tulus zaman suwe mangsane. Kok iki mangsane udan yo suwe mangsane. Maksud e suwe mangsane wonten ing hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang diriwayataken Imam Bukhari lan Imam Muslim. Wadlubul ilma minal mahdi ilal ladi
siro hurwo ilmu kawet siro lahir nganti siro wonten ing liang kubur. Yo selamat bareng-bareng yo. Wedan kopi gulane Jawa, gula Jawa katutan ketan, yang ngaji ojo padha sembrono, yang sembrono kancane setan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan da'iman dan innawami mukillahi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.